ingkang sampun ngedalaken kriyane kapeprangan wonten ing lapangan wonten sekitaripun Bapak Suratman. Sedya mawelo-welo sukat nampil trengginas. Anggenipun sami kegeladi pemarap Prayoto sedaya kala wau kanthi pasugananipun Bapak Suratman ingkang sampun marupi-rupi paring sugata. Pramila sedaya para prajurit sami sehat trengginas udut dari kebul ngombe dari gregep wetengeli dari ciduk paribasan sampun sumapa sedaya. Ane punika kula aturaken sugeng rawuh para tamu para undangan ingkang sampun mangestuni dumateng kula anipun kagungan hajat. Lapatipun kula Bapak Suratman pawantu-wantu nyuwun agunging samudra sinaosa rencana kita anggenipun kagungan hajat sampun angkawisan. Namun daya-daya saking jubling pamikir kula namung sagedipun mekaten pramila wonten kekiranganipun saking sedaya para tamu Bapak Suratman ngaturaken agunging pangapunten. Mugi para tamu saged paring pangapunten dhumateng Bapak Suratman. Ingkang sami rawuh ngaturaken sugeng rawuh ingkang sampun kondur ngaturaken sugeng kondur. Mugi tansah dumugi dalem tansah kali sing sabikala. Candhaipun ing mangke Sri Buddha Purwadi badhe kendhalaken werni-werni tarian wonten tarian sepet wonten tarian sami sanèsipun. Pramila para pamirsa kula aturi nengga sawetawis nengga kados dikridanipun para prajurit Sri Buddha Purwadi kapinggir saking Buku Purwosari sesarangan kali Buku Kaliwang Temkan. Mugi-mugi kita anggenipun ayahi sediban tansah kali sing sampun. Nuwun, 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 nuwun.